Tukun lah, tukun 15 juta lah piro. Eh? Mbok rombong aku larange koyo ngono. Lah jare rombong dhewe merong juta teke. Tak gawe kesuwen nek tuku langsung dadi. Lah masih tuku dadi merong juta setengah, ngundaki 500. 15 juta lho. Kok 15 juta ya? Wis 17 wis. Ya apa rek wong iki rek. Wis ana 4 juta wis. Aku cara gak dulur dhewe gak kanca ngono gak mungkin aku. 4 juta rugi aku 3,5 lah. Sopo pringisan to iki serius iki? Eh 4 juta karo 3,5 iku ya akeh 4 juta wong gendeng kok. Kan gak ono setengah e. Heh? Gak ono setengah e papate. Masih gak ono setengah e aja akeh 4 juta. Lah nek 4 juta tok, nek 3 kan ono setengah e. 3,5 juta. Eh lek 3,5 iku 3 juga sampe 4 juta. Sopo gak sampe? Ya 3,5 setengah iki gak sampe 4 juta. Ya gak nek akeh 3,5 ono setengah e kok iki kabeh sih. Ya ora kok 3,5 nek